Namono kiri. Angon wedhus iki. Suwe ra kebon jeruk gersang nih Kang ya. Garing kabeh ini. Iya. Belas ora ning kiriman udan ya iki ya. Wah ya ora ana gelem, semana ra gelem. Ayo. Piye iki? Nek awan panas nek bengi wadem iki wong. Nah. Yang kebon jeruke gersang iki. Angon. Iki keprasane sedukul. Iki golek anu iki. Godhong jeruk Kang ya iki. Godhong jeruk akan wedhus. Nah. Iki golek anu Pak iki, golek apa? Godhong jeruk garing iki jenenge dadar iki, Wong. Lah iki jenenge dadar iki, oleh sak karung iki lho. Nah, iki kena nggo pakan wedhus. Kayak ngene lho, dadar-dadar ini iki lho. Nah, jadi godhong jeruk kuwi, ngono. Godhong jeruk kuwi sing gogrok-gogrok ngono kuwi, sing garing-garing kuwi. Nah, kuwi kena nggo pakan wedhus. Ini dadar. Nah, iki ning kebon jeruk iki. Sono sukete gawaring kok ngene iki. Yo. Sarane kiriman udan blas, gawaring sukete. Rong minggu ra dingon iki, Wong. Cingkrak-cingkrak iki. Nah, iki lho, tebu sing wis dikepras iki, Wong. Nah. Tebu sing wis dikepras. Jarono, Lagi gedange Mbah Marno iki ya tuwek lho. Gak menak ya awake. Gedang apa iki raja kuwi? Raja, Wong. Mentek bu raja iki, Wong. Iki lho to, godhonge gedang ya sampai garing. Lho to, sukete sampai ubanan garing iki, Wong. Iki berada di perkebunan jeruk. Nah, angon wedhus iki. Ngalar wedhus Kang ya iya iki. Apa? Nyapa? Bar tidak dipateni bar. Gedang lho Kang iki. Iki pomwait iki. Ini jenenge gedang apa to? Apa kembang apa to Kang iki? Lah kembang iki lho wong pomwait iki. Nah. Iki mendem iki kembang iki. White iki nah. Yo kayak ngene lho, sampean. Yo gersang wong. Sing anu cakar ayam tok. Putri malu. Sing anu sing ijo. Kebon jeruk. Iya. Lek dadar. Rokok Mas suwun ya? Heeh. Arepe sampean kok nak dari. Angene aku lek kon ngarep ngene iki gak telaten aku. Ning pokoke dadar olah sak goni. Dadar cuk mau cuk jam 2 mau budal. Iya. Goni polar tongkat Mas. Ada polar. Jam 3. Iya. Gek dadar iki. Arep mlaku ngalor-ngalor kono lho karo olahraga ngono. Ngalor sih, Bang. Gersang, Bang. On. Syuh. Nah, ngene iki lho. Lagi bekase minuman-minumane wong Tebang Kang ya ya laran nang kene iki yup iki. Ngono Kang. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share channelnya Tukang Harit. Iki rane suket dipakani dadar.